Kula menawi wonten satu giling priyagung sinten kemawon ingkang badhe damel cintrakanipun sesembahan kula Begawan Kesawa Sidi, katentremanipun pertapan Kutha Runggih, ngarga Kutha Runggih menika wonten astanipun Anoman. Kula boten badhe mawas menika sinten pepundhen menapa menika kasih kula warga kula piyambak menapa tiyang bingkanane. Menawi saya namung badhe didamel geger kertapan Kutha Runggih, kula nyuwun pamunten kula ingkang boten trima. Lho kok sik? Lah nek kowe ora trima apa kowe arwane karo Narpati Basukarno? Nyuwun pangapunten, Anoman menika mboten wedi kaliyan sinten-sinten. Matur kula menika ngadeg jejeg wonten ing garisin bebener, sampun malih kok wujuding titah dewa mandhap kemawon kula mboten badhe lirih. Bagus. Yen ngono cetha, Kesawa Sidi betengi karo Anoman. Yen ngono bakal tak temtokke sarta ditonton antaraning Narpati Basukarno Senopati Negara Ngastina karo Senopati ning Prabu Rama Wijaya mbiyen. Menang sapa mboten wonten niki papanipun tin ngadhetar kadigayan kula tri medal Jawi golek papan sing jembaran Anoman monggo kula dherekaken sinu. Sretenan ning base wakan bosono maneka warna Puspiteng Udyana Miyang Pandra Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Obrobra banyok kangso merat kenyaring teco lelewa lir ki laci siring tadet ong ong wimbo kekondom re Kati uping
maruto maruto mando. Sabaran mangambar ungas ung mangkyo taracating praja kawuryan sunyaruri atilar silastuti sujono sarjono kalulun kala tedem tandaning tu mati beto ung Mastunomo sidam sekaring bawono langgeng ora mengkutu dhisik Anoman Senggono sira ndak caketake ya ndadekake gugup atiniro ndak caketake pisuwanira ana ing pertapan Kutha Runggu Anoman padha kandirharjo sak praptaniro Senggono nunamit pasang kaliman tapi tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang penemban menawi paduka dangu pisuwanipun ing abdipun Anoman suwan kula tansah pinawi kaning kawidadan niring sambi kula durga mendhak kula sirna namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdipun Senggono kunjuk ngersa paduka penemban sang begawan Kesawa Sidi ya ya Anoman wis ndak tampa akarya bombong penggaliku ora liwat pangestu utampanana Anoman kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan paring maestu paduka penemban amewahono kabagyaning gesang kula penemban Senggono ya apa dene gajah setu bondo padha prayogakno nggone ngadhep
ana ing pertapan Kutha Runggu Gajase Pucet Ubanda. Tansah pinangganing kawidadan ning sambi kula sowanipun ing abdipun Setu Bondo Prambanan. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Iya Setu Bondo ndak tampa gawe bombong penggaliku ora liwat pangestu ning Kesawa Sidi Tampanana. Kula pundhika jimat paripih dayanana ing kasantosan Prambanan. Prayogakna ngginara ngadhep ana ing pertapan kene Setu Bondo. Sampun boten kirang mriki wiswanipun ing abdipun Setu Bondo. Garuda Mahambiro prayogakno ngira ngadhep ana ing pertapan Kutha Runggu mriki Prambanan boten kirang prayog kangge kula ngabian loro namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdipun Mahambiro kunjuk ngersa maduka Prambanan wis ndak lumah karya bombong penggaliku ora liwat pangestu kula Tampanana kula bendinga jimat dayanana ing kasantosan Prambanan. Mugi pangestu padukan dayanana dhateng gesangipun ingkang abdipun Garuda Mahambiro. Apa dene naga kuwera padha prayogakna nggonira ngadhep ning ana pertapan Kutha Runggu naga kuwera lho niki Prambanan boten kirang mriki pisowan kula. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdipun naga kuwera kunjuk ngersa maduka Prambanan. Iya wis ndak tampa. Ora liwat pangestu Kutampanana naga kuwera kula pundhika jimat paripih dayanana ing kasantosan Prambanan kaprayogakna anggonira ngadhep lan tak suwuni tulung tatanan sangganing para cantrik manguyu jejanggan ing padha mangarsama ana ing pertapan Kutha Runggu dina samengku aja nganti ana ing padha saur manuk ing sunadyan babarake wigati ning pepanggihan ana ing jroning pecerabakan kene naga kuwira. Menawi sampun maduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Prambanan Kesawa Sidi. Senggono Anoman wonten timbalan Prambanan. Satemene wiwit sira sowan ngabyantara ning Kesawa Sidi ana ing pertapan Kutha Runggu. Sayektine kagiyat lan kebak ing pitung nggoning sun mitung lawan kahananira Senggono. Sabab yento diitung babakan nggone ulah pujo ulah pinandito luwih dhisik Senggono tinimbang Kesawa Sidi. Anoman siroku wis dadi pandito ning Kendali Sodo akeh cantrik sarta siswamu ing padha mangarsama ana ing Kendali Sodo. Mongko nyatane dina samengko tumuli sira sowan ana ing pertapan Kutha Runggu munjuk atur lawan Kesawa Sidi untuk pengin suwita marang begawan Kesawa Sidi. Senggono, aku iki pandhita gunung, aku iki pandhita parden. Ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping sira, ndak kira luweh akeh ngelmu kapandhitaning Senggono tinimbangane Kesawa Sidi. Nanging sabab apa dene sira kabiyantara sarta cumandhak ana ing Kutha Runggu angabdekake kelawan badanmu minangka dadi cantrik ana ing Kutha Runggu. Senggono, aku ora duwe ngelmu guna kasantikan sarta guna kaprawiran. Ngelmu ning Kesawa Sidi ya mung melmu ingkang cethek-cethek wae nanging apa ta ingkang mbok ulari sarta mbok upadi. Dene sira ngabiyantara sarta madeg siswa ana ing Kutha Runggu Senggono. Nyun sewu kalepatanipun ngabdi tadawadana Prambanan. Estunipun menawi saking pangertosipun ingkang abdipun Senggono jero lan cetheke ngelmu menika mboten katondo wonten pundi cumandha ing Sang Wiku Dibya. Najan jeneng antika Prambanan Kesawa Sidi menika mapan wonten ing Parden, lenggah wonten ing pertapan Kutha Runggu, lenggah wonten ing lengkae Ngarga Kutha Runggu. Nanging kula pitados paduka Prambanan tartemtu anggadhahi ngelmu ingkang sak mangke saged migunani tumrap gesangipun Senggono. Duit kula gadhahi pangertosan tiyang ngudi ngelmu gayuh undhak ing kawruh ngudi wuwuhing ilmi menika mboten katondo kalian derajat pangkatipun miwah mboten katondo kalian yuswanipun ingkang nedya ngudi ngelmu. Nadyan sampun kula aduk yuswa, nadyan sampun sepuh, nanging menawi tasih saged tumangkar pamikiripun saged ngumrembiyahaken asta jumangkahaken suku. Ngelmu menika mboten winates umur anggenipun ngupaya undhak ing ilmu.
mila saking menika Penemban. Gandeng kula menika ngrumaos sinadyan sampun madeg Brahmana, parandiri tasih kutung landhep dengkul nalar kula. Mila pendhak-pendhak wonten satunggiling Brahmana ingkang kalukeng rat, tertentu kula mboten badhe kendhat anggenipun teng dianecep ngelmunipun pandhita menika kala wau. Kalebet paduka Penemban. Menika nadyan nembe kemawon madeg Brahmana wonten ing pertapan Kutha Runggu, kalun nuwun sewu. Nanging gadah siswa ingkang semanten kathahipun Turta Kabiyawara Hanjayeng Bawana kabar sumebar angebaki jagat bilih wonten pandhita ingkang cumondhok wonten ing arga Kutha Runggu ing peparap Begawan Kesawa Sidhi. Mila tulungan kula kalian kadang kula Bayu kraya-raya sowan wonten lengkeng arga Kutha Runggu ingkang wigati nedya ngisep dhateng elmunipun paduka sang Penemban Kesawa Sidhi Penemban. Apa ingkang dok aturake mawapan kepara nyata senggono nanging tumrap Begawan Kesawa Sidhi apa ingkang bakal ndaturake marang sira Anoman sayekti miturut Kesawa Sidhi mengkene bakal ora ana gunane sebab kawruhku ya mung kawruh lumrah wae ngelmu ning Kesawa Sidhi ya mung ngelmu lumrah wae Anoman moro gage ingkang sira durung ngerti takokno lampun Kesawa Sidhi mangerti mesti bakal ndak wangsuli nanging yen to aku ora mangerteni sing gedhe pangapura mujer jenenge menungsa ngono ora sampurna winates kalawan ngelmu sarta uriping menungsa kuwi dhewe senggono Penemban. Estunipun sampun marambah makaping kaping kula menika suwita dhateng satunggiling Brahmana ingkang mestinipun saged sarto kula kinten saged damel pepadhang manah kula lirik kepiye dene sira matur ingkang kaya mangkono krana ingkang sapriki dening wonten satunggiling Brahmana ingkang saged narbuka dhateng pepeteng ing manah kula apa ta ingkang ginebeng ana jroning penggalihmu Anoman Penemban. Kula menika sampun gesang pinten-pinten abad lampinipun wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya ngantos sak mangke sampun pindah alam wonten sak mangke kula nderekaken dhateng pepunden kula para Pandhawa Penemban sampun boten sagedipun netang wilanganipun umuripun ing abdipun Anoman bebasanipun kula menika sampun kawawoken nyawang gelaring jagat kula sampun kewargen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah ing gemblaran wonten ing Janaluka ingkang kula ajab boten sanes kejawi namung bincang menapa kula menika saged pinanggih kalian kasuwargan kita lan bincang menapa kula menika saged pinanggih kalian Gusti kula ingkang nitahaken dhateng ing abdipun Anoman menika Penemban. Hendra ingkang wis witurung kasilring samirana mrih oh sekar kato mawe raras retnaning griya Astunama Sidam sekaring Bawana langgeng senggono wonten timbalan pitakon ingkang mengkono mau sayekti lamun aku mbok keparengake menehi wangsulan marang sira senggono
apa kira-kira kowe saguh nampa ih menika ing kula ajeng-ajeng Penemban inggih menika ing kula ajeng-ajeng rinten pantaraning dalu saged paduka Penemban anitik benjang menapa kula menika saged sowan dhateng ayunanipun Gusti krana kula menika sampun kawaregen gesang wonten ing alam padhang menika Penemban Anoman wonten timbalan Situ Bondo wonten dawuh Penemban Mahambira lan Sira Kuwera wonten dawuh Penemban mbok menawa kapa dadi atur iki mau sayekti ora mung migunani itu meraping Anoman nanging kejaba saka kuwi uga migunani itu meraping uriping Situ Bondo Mahambira apa dene Kuwera senggono wonten timbalan lamun sira tambuh babakan yuswamu kuwi tekan besok kapan nadyan upamane sira kuwi nganglang jagat nyowani sangganing para pandhita Resi Winasiswa Sugata dak kira ora ana ingkang bisa menehi keterangan besok kapan rampung uripe Anoman ning alam padhang jalaran sing jenenge wong tumitah ning adyapada kuwi ingkang nyekel kodrat lan pestining titah mau mung siji ya kuwi Gusti kang kakarya jagat ya mung Gusti kang kakarya loka mulai yang kau nganti ono pandito ingin bisa ngandakake uripmu tekan besok kapan siji ojo nganti mbok percaya loro anggapan pandito mau sewijining pandito ingin sayektine dudu resi ingin resik jobolan jerune iki mekaten Penemban nanging kejobo sokoku ya aku bisa menehi keterangan senggono ucapmu ingin mengkono mau sayekti yen bisa jombok baleni atur kula ingin pundi Penemban pendak-pendak kowe ketemu pendito kowe takon patimu besok kapan pendak-pendak kowe ketemu brahmono kowe mesti nyuwun periksa uripmu tekan sok kapan kowe yang bisa jombok wang baleni meneh jalanipun menopo sabab nadana mengwujuting pitakonan nanging ukara ingkang miyos saka pangandikamu mau sayekti padha karo sira ngepal marang panguwasaning dat kang murwengdat sira ora percaya marang panguwasaning Gusti Yang Karya Loka senggono tuladane akeh wong loro ingkang kepingin nyuwun waluya nirmala temah jati akeh wong loro sing sambat sebut karo sing gawe urip nyuwun supaya waras sarta nyuwun supaya diparingi umur panjang nanging sabab apa dene sira kanugrahan umur dawa lah kok malah teko gresula njaluk kepengin tekaning pati sing jeneng siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi ngengasta marang garis sing kang maha nasa senggono kuwi uripe pirang taun kuwi ana panguwasaning Gusti Yang Maha Suci Setu Bondo kuwi uripe tekan pirang taun kuwi uga ning panguwasaning Gusti Yang Karya Loka kabeh tumitah ning jagat ingkang aran menungso mau diasta dening panguwasaning dat kang murwengdat dene ana upama pandhita resi gedene ulah agama ingkang isa batang uripmu tekan sok kapan aja mbok percaya sabab padha karo wong kang wani batang uriping wong liya mau sayekti kuwasane kaya ngembari marang panguwasaning sing gawe urip inggih Penemban menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula estokaken Penemban dene ingkang loro sejatine urip ana ing alam padhang mau mung telung perkara senggono lair netepi kewajiban katelune mati lair wong urip ana ing alam padhang mesti nadang linairake lumantar guwa garbaning ibu wondene ibu mung minangka lantaran lairing titah semantah dene ingkang menehi urip mau sayekti Gusti Kang Maha Nasa mula uriping jabang bayi mau wis pinesti marang kodrating Wang Maha Nasa bejo cilaka bungah susah sugih miskin jejabang ingkang linairake ana ing alam padhang mau kodrate wis diasta dening panguwasaning dat kang murwengdat nanging menungso kinantenan akal pikiran sayekti mung kinarya hambudi daya wondene pambudidaning menungso ewadene ora diparangake dening panguwasaning Gusti anane mung sarwa sumarah marang pepestening Wang Maha Nasa Anoman mekaten Penemban ingkang sabanjure netepi kewajiban netepi kewajiban wong urip ning alam padhang mau duwe kewajiban dhewe-dhewe ana ingkang dadi pandhita kaya aku ana ingkang dadi satriya kaya sira ana ingkang dadi nalendra angka ingkang dadi nayaka ana ingkang dadi senopati kabeh linakonan kanthi becik
kabeh kudu dilakoni kanthi tuwajuh, aja nganti ana panggresah sartaning panggresula. Sabab wong kang netepi kewajibane mongko nganggo panggresah panggresula, sayekti uripe ora bakal katarima dening panguasaning dat kang murweng dat. Tegese nggone netepi kewajiban mau mung muspro tanpa guna, ora ana undu-unduane. Wekasane bakal katabetan watak ala. Mula yen dadi nalindra ora netepi kewajibane minangka nalindra ingkang becik, kakian panggresah panggresula, wekasan katabetan watak ala. Dadi nalindra ya nalindra ingkang ngangkara murka, dadi nayaka yen to ora duwe rasa sabar tansah gresah-gresula atine, wekasan dadi nayaka ingkang ora apik, tundone mung bakal meres marang uripe para kawula. Mekaten perban. Yo. Semono uga sira dadi senopati wis sira lakoni kanthi tuwaju nalika nyinopatening Prabu Rama Wijaya. Nanging dina iki ana ing alam iki senggono didadekke pandhita ana ing Kendhali Sada. Mula lakonana jiwaning brahmana mau kanthi tuntas. Percaya marang aku. Yen to wis rampung kewajibanmu, mesti bakal ngenteni mangsa kala iki wis ditetepake dening panguasaning Gusti, sira bakal manjing alam kelanggengan. Nanging kapan to manjing alam kelanggengan? Kabeh mau diasta dening panguasaning dat kang murweng dat senggono. Inggih. Matur sembah nuwun Pramban. Dene paduka sampun paring pepadhang dhateng manah kula. Iwit dinten sak mangke kula mboten badhe anggadhang bincang menapa pejaipun senggono. Sabab menika wonten astanipun panguasaning Gusti karya jagat. Pancen bener mengkono. Mula aja nganti aku ngandhakake sesuk kapan bakal tekaning patimu. Mengko yen to nganti ana ingkang udarasa kelawan Begawan Kesawa Sidi, kok Kesawa Sidi kae ngerti patine Anoman, apa Kesawa Sidi kae ponakane sing gawe urip. Mula wong urip alam donya kuwi aja sok seneng ngarani dosa marang sak pepadane, aja sok seneng batang marang sak pepadane. Mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Inggih, contone ngene. Upama sira nindakake sewiji-wiji terus diarani dosa lawan kanca kancamu, sayekti kabeh mau aja mbok percaya. Sabab bebener ingkang sejati ingkang gumlaroning jagat ngono bener tumraping sing gawe urip. Wontene bener mau sejatine ana telu. Bener tumrap awake dhewe, bener tumrap bebayan, bener manjing bener sing sejati. Bener awake dhewe kuwi ora gagas kiwa tengen, waton kasembadan kang dak gayuh, waton kasembadan seneng atine kuwi bener tumrap awake dhewe. Wontene bener tumrap bebayan kuwi owah gingsir. Saiki iya, sesuk ora, saiki ora, sesuk bisa iya. Wontene bener ingkang ora bisa dinyang kuwi mung bener sejati, bener tumrap panguwasaning Gusti Akarya Jagat. Mula apa ingkang mbok tindakke, apa wae pasrahno marang sing gawe urip. Perkara bener lan luput dimen Gusti ingkang paring bebener lan kaluputan, aja sak pepadaning titah. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pramban tumuntun padhang paningal kula sasampunipun kula midhangaken sabda pangandika paduka Pramban. Nggih, Pramban. Kula ugi mekaten katingal kadulu mampeng wanci peteng kepapak obor sosro manaipun ingkang abdipun Situ Bondo. Semanten ugi kula Pramban mugi sedaya pangandika paduka saged dados cecolo obor lampah kula anggenipun apaki gesang selajengipun. Ya Anoman, Situ Bondo lan Mahambira ora ketamung setitik pangandikaning ingsun, sayekti muga-muga bisa dadi cecolok obor kang dadi ati kita nandhang pepeteng. Lho iki mekaten Pramban. Ya mung mangsa kala iki sawetara kok rada ora jenak nggonku lenggah ana ing pecrabakan. Kaya ana sasmita ingkang ora prayoga. Dina iki bakal ana apa? Aku ora wani narbuka nanging sayekti Kesawa Sidi bakal nampa coba saka panguwasaning dat kang murweng dat senggono. Sikro-sikro yang permono konco sikro ngrakit nawang sesongko. Oh, naling trombek marwa sing sang katriku mulung, katriku mulung mangrembak ing wadya. Oh,
Kurto kurore kakiri kiri Ronang guna magawe oglari rawang wang Bung Bung Dites pangandikan ing sang begawan Kisawa Sidi nalika semanten maring pangandikan bilih titik lenggan sak mangke pertapan kutha Runggu badhe nampi cobaning dewa kasaru geger madyaning Jawi para siswa cantrik samya alok yang tono priyagung ingkang wantun minggah wonten ing gunung kutha Runggu minggah madyaning pecrabakan tanah sanes kejawi namung utusanipun Alindraing Astina Alindraing Awangga sang adipati Basukarna Sumawana pandhita ing suka lima begawan Durna mingga madaning pecabahan miyak sanggung kang samya sumya memanggureng para santri manguyuhi kanca piyak biya ana daya piye jalu dalan jalu dalan jalu dalan Ae ono
pale lumut ambrang kanggeng awito denceng dencengan nyuwun mangapunten dadosaken kejut raos ing manahipun ing ngabdi pun kesawa sidi wonten satunggiling priyagung ingkang pareng tedhak wonten ing pertapan Kutha Runggu sinuwun menawi dipun keparengaken kula nuperiksa dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun ya jagat pangestu kono wayapta jagat merasa bahwa aku tak takon disik karo kaya apa kowe ingkang keparep begawan Kesawa Sidi kasinggihan mekaten kula ingkang cumondhok wonten ing pertapan Kutha Runggu wontene kula menika ingkang namipun Kesawa Sidi sinuwun lha dalah Bawadana enten dawuh menika ingkang namipun Kesawa Sidi oh wis ora karo-karowan jebul iki to sing jeneng Kasidi Kesawa Sidi ah nggih Kesawa Sidi lho lah panjenengan bener apa kan dadi kondange nganti tekan jagat negara Ngastina mula ngger cantrik-cantrik kula menika kathah ingkang sami medal saking paguron Sukalima tumuntun mlebet wonten ing paguron Kutha Runggu satemah kula kathah kecalan cantrik-cantrik kula malah sami menika kula tonton jebul mboten namung jamak lumrahing menungsa Kesawa Sidi wonten dawuh penemban janjane iki pertapan Pambiranaka liripun paduka paring dawuh mekaten iki malah kabeh para kewan mapan ana ing kene gajahe ana munyuk-munyuk ana sasat kewan apa-apa ana ya mung pengin praon wae ora sida ana ingkang boten wonten setunggal menapa ngger kuda ah menika menika kula ingkang gadah ngger panjenengan menika aneh-aneh sanes ingkang wingking menapa ingkang peparap begawan Durna. Heeh, aku Durna. Pendhita kondang manyar-manyar. Jagat iki nganti kebrebeken marang umandhanging begawan Durna. Ora ana pendhita sing ngungkuli kondange karo begawan Durna. Ya mung aku sing kondang manyar-manyar. Inggih, inggih. Kowe Kesawa Sidi? Kasinggihan mekaten penemban. Oh, iya bener-bener. Kowe ingkang cumandhok ning pertapan Kutha Runggu kene Kesawa Sidi? Kasinggihan mekaten penemban. Oh iya, iya. Ger tumunten kadhawuhna kemawon enggal ceket-ceket kemawon mangke mindhak kedangon mergi menawi ngantos sak mangke paduka mboten daya-daya paring dawuh mangke mindhak Kesawa Sidi menika ngumbar daya kasantikan guna kanuragan panjenengan saged malih paningalipun awit saking gendamipun Kesawa Sidi inggih bapa penemban pratulun gangge langkung prayogi kula badhe ndangu kalian pun Kesawa Sidi inggih kula semanggaaken Kesawa Sidi wonten dawuh sinuwun tepungake aku Narpati Basukarna panjenengan ingkang jejuluk Prabu Karna Basusena ya pancen bener ngono lan sumurupa prataku ana ing Kutha Runggu kene sayekti diutus dening Nyai Prabu Duryudana ngerti yo namun sejatine lenggahmu ana ing pertapan Kutha Runggu kuwi duwe keluputan pirang-pirang siji keluputan tumrap nalindra Ngastina dene kowe mapan ana ing wewengkon ke bawah keperintah negara Ngastina Kutha Runggu kene ke bawah keperintah negara Ngastina ning kowe ora njaluk ide palilahe Ratu Ngastina kuwi keluputanmu ing kok siji inggih ingkang angka loro luputmu apa to sababe nalindra ngawangga diutus dening Kyai Prabu Duryudana supaya sak pejagong kelawan Kesawa Sidi luputmu ingkang angka loro kowe wani mulang sarta maringake ngelmu-ngelmu marang dantrikmu ing mekasan ngertiyo akeh kawula Ngastina ingkang padha badal dawuh Kyai Prabu Duryudana ming padha lunga saka negara Ngastina banjur suwita marang Kesawa Sidi ing Kutha Runggu kang mangkono kowe bakal gawe ringking negara Ngastina sabab kowe semalik paningaling para kawula padha ora percaya marang Ratu Ngastina ning percaya marang pemerintahaning Kesawa Sidi inggih inggih sinuwun namung kula nuwun sewu niat kula mboten badhe damel risak negari Ngastina naming amedar dhateng ilmu mbok menawi ilmu kula menika saged migunani tumraping para kawula migunani tumraping gesangipun para kawula negari Ngastina kosek kowe aja ngawur
Para kawula negara Ngastina kuwi uripe wis tak tuntun, wis manut karo pangrahe Begawan Durna, ngelmune Begawan Durna, uga iso kinaja tuntunan tumrap uripe kawula negara Ngastina. Lah kok dadi kowe pendhita wingi sore wae arep lanyu-lanyum? Kowe pendhita wingi sore durung buntas kawruhmu kowe madeg Bramana ing Kutha Runggu, nyebar kawruh kasampurnan, nyebar kawruh ing iso malih maning-aling para kawula negara Ngastina, wekasan padha ninggalake negara Ngastina terus do suwita marang Begawan Kesawa Sidi. Yang diukur perkara ngelmu, jane ngelmumu kuwi durung sakuku irenge karo Begawan Durna. Inggih. Nyuwun pangapunten Panembahan. Ora men cukup pangapura. Ora men cukup pangapura. Kowe wis ngisen-isenke karo Begawan Durna, kowe wis ngina karo Begawan Durna, kowe wis ngasorake ya kuwi pamulangan Sukalima. Maka Sukalima kuwi pamulangan sewis kondang kawenang-wenang entuk akreditasi A. Orang yang pertapan biar-biar, orang yang pamulangan biar-biar, orang yang lingkup seputaran negara Ngastina. Ini harus tekan negara moncok abe, harus pada ngerti itu Begawan Durna. Kui pendhita sing pancen ngelmu ini dhuwur tenan. Mula akeh sing pada suwita marang Begawan Durna. Nah saiki muridku sudah, muridku sudah. Mergo kalah pamor karo Kesawa Sidi. Coba aku tak takon karo kowe janjane apa to sing tok urangke iki apa kok dadi kewan-kewan barang iki pada tekan kene. Loh iki ora bangling. Malah sik sariman barang neng kene. Nuwun sewu Panembahan, kula pun anoman. Anoman. Lah ya rada lali kok ya, Man. Inggih, bekti kula kunjuk Panembahan. Tak tampa, tak tampa. Ngapa kowe anoman neng kene? I Suwita Begawan Kesawa Sidi. Ah, ya jenenge munyuk ki wong bento, goblok. Liripun kados pundi? Kowe iki wis dadi pendhita to? Kowe iki wis dadi pendhita. Wis diakoni dening donya yen to pendhita Kendhali Sada kuwi Begawan Anoman. Apa kurang ilmumu? Apa kurang kawruhmu? Kok kowe dadak suwita marang pendhita gunung ana ing Kutha Runggu kaya ngene iki. Lah nek kowe iki kurang ilmu, kowe iki kurang kawruh. Mbok ya sewaning Sukalima kowe njaluk kawruh apa? Mesti bakal tak paringi. Ora usah dadak kowe suwita ning Kutha Runggu pendhita gunung. Mangka sekolahane wae isih kaya ngene kahanane. Sing arep tak goleki apa? Ngelmu kawruh kasampurnan, guna kasantikan, tapake kontol mlayang. Asmara dana, asmara tantra, asmara gati kabeh aku duwe. Inggih, namung wonten bab ingkang badhe kula cecep saking elmuning Begawan Kesawa Sidi. Lho, nek men perkara nyecep aku ki kulina. Kowe arep nyecep ilmu apa? Mesti bakal tak paringi cecepen Begawan Durna. Cecepen nganti tuntas. Inggih. Mangke menawi sampun purna suwita Begawan Kesawa Sidi badhe suwita Begawan Durna wonten ngelmu ingkang badhe kula suwuni. Ngelmu apa? Kula menika nadyan wujud satu kewan ning sesaminipun satu kewan kula menika mboten saged damel jinak satu kewan menika. Begawan Durna kok saged kempal kalian satu kewan menika ajinipun menapa? Ngece kowe ya. Ngece, ukaramu ki menghina. Mangina. Hah? Ora apik omongan kaya ngono kuwi. Kuwi siji, mesti loro jodoh telu tibaning wahyu. Kuwi wis mesti marang garis sing dhewe-dhewe. Perkara aku arep cedhak karo jaran, arep cedhak karo wedhus, arep cedhak karo kebo kuwi sak arepku. Kudu perkaramu. Lho, kula menika nyuwun pirsa kok malah duka. Nesu wae wong kowe iki ngenani atiku kok. Tembungmu kuwi kaya dene bodro lungit ning temancep ana ing ati ning Begawan Durna. Bapa Panembahan, mangke riyen nggih. Kok mboten kepenak ati kula dunek kanoman. Oh, dumawis suwita karo Begawan Kesawa Sidi durung ndakmu ngelmu apa Anoman? Nggih, kula mboten betah mameraken ndak ing ilmunipun ing abdipun Anoman. Mila sak mangke kula nyuwun sewu, monggo dipun terasaken ing perbakan kaliyan guru kula Begawan Kesawa Sidi. Amargi kula sampun sagah dados cantrikipun, mila kula nggih sagah ambedengi dhateng kawilujenganipun Begawan Kesawa Sidi. Ngantos-antos lho, Nggih. Sajaipun wujudipun gajah, garuda lan naga menika kala wau rencanipun Anoman. Awit kula menika mireng kabar, Anoman menika gadahi kadang tunggal bayu. Mekaten merban. Nggih. Menika mboten pangling menika gajah Setu Bondo. Menika gajah Setu Bondo saking Jawa Timur. Setu Bondo saking Jawa Timur. Mboten menika saking Gunung Candramuka. Gunung Candramuka. Garuda Mahambira. Garuda menika ugi kadangipun tunggal bayu pun Begawan Anoman.
terus naga kuwera menika ugi tunggal Bayu kalian pun Anoman mekaten mangke menawi ngantos wonten menapa-menapa. Oh, tentunipun menika nyembah diambetengi dhateng Begawan Kesra Sidi Penemban. Wonten dawuh sinuwun. Mula apa iki wis dak kandhake marang sira Penemban mau? Sayekti dadi kluputaning Penemban Kesra Sidi nggone mapan ana ing Kutha Runggu. Supaya kowe ora enggal-enggal ditunduk saka pertapan Kutha Runggu, saka lengkeng arga Kutha Runggu ana panyuwuning utawa dawuh Kyai Prabu Duryudana ingkang mbok pinangkani, ingkang kudu mbok aturake. Kula kedah ngaturaken menapa sinuwun? Menapa ing saged kula aturaken tartemtu kula badhe ngaturaken kanthi ikhlas. Waton kula kaparingan inggih menika palilah mapan wonten ing arga Kutha Runggu mriki sinuwun. Ujare akeh padha nyebutake yen to bakal ana tumurun ing kanugrahan ing mapan ana ing arga Kutha Runggu, ana ing pertapan Kutha Runggu lumantar Begawan Kesra Sidi. Wondene kanugrahan makmono, sinebut kanugrahan ya kuwi Wahyu Makutha Rama. Mula praptaku yen to kepengin entuk pangaksama saka Yayi Prabu Duryudana, Makutha Rama paringna marang aku, wenehna marang aku bakal tak aturake marang Yayi Prabu Duryudana. Nanggen kowe ora ngaturake wujuding Wahyu Makutha Rama, aja klakon dosa. Dina iki uga kowe bakal tak jodhak saka pertapan Kutha Runggu kene, Penemban. Kesra Sidi. Ayo wenehna. Wahyu Makutha Rama wenehna. Janjane apa to Wahyu Makutha Rama iki? Janjane werdine apa lan kekuwatane apa Wahyu Makutha Rama? Menawi paduka menika pandhita tartemku saged batang Wahyu Makutha Rama. Oh, kowe nyepelekke aku kowe, ha? Nyepelekke aku ya mung aku durung bloko wae apa to sing disebut Wahyu Makutha Rama. Kaya ngono kuwi iso ditonton saka ukarane kok Makutha. Kuwi wis mujudake ageman ana ing mestaka kuwi Makutha. Rama kuwi bapak. Dadi Makutha Rama kuwi ageman ing mestaka bapak. Nek ora precis blangkon. Dadi kuwi kuwi tukang blangkon. Penenno ayo, ayo gawekno aku ukurane 59. Makutha Rama kuwi apa gake? Nek kowe ora gelem bloko, anak Prabu Ngawangga ingkang sayekti bakal nyingkirake adekmu nang pertapan Kutha Runggu. Kowe kudu lunga saka pertapan Kutha Runggu. Kesra Sidi. Dudul atine Anoman kok le gampang men. Bareng Kesra Sidi arep dituntung saka pertapan Kutha Runggu, Anomane munyuke ora trima. Ngatos-atos lho, Nger, ngatos-atos. Anoman sampun majeng wonten ing ajeng menika tegesipun Anoman sampun sagah metengi dhateng pun Begawan Kesra Sidi. Oh, kula nyuwun amben, Nger, kula tak pados rokok riyin. Wonten pundi Penemban? Oh, kula ali lenggah wonten mriki, wingking kula gajah Garuda Ula. Nek nganti kula ditlale. Lama boten kacau nek dibanteng ra ya rempok kula tak medalien kan senggono iya siwun sesembahan kula siwun Prabu Karna Basuseno ngopo kowe maju banjur kowe merpeki kalawan lenggahi nalindring awangga nyuwun mampunten sakawit kula sampun matur bilih kula menika siswanipun Begawan Kesra Sidi mila menawi wonten satunggiling priyagung sinten kemawon ingkang badhe damel cintrakanipun sesembahan kula Begawan Kesra Sidi katentremanipun pertapan Kutha Runggu ing arga Kutha Runggu menika wonten astanipun Anoman kula boten badhe mawas menika sinten pepunden menapa menika kasih kula warga kula piyambak menapa tiyang bingkanane menawi saya namung badhe damel geger kertapan Kutha Runggu kula nyuwun pamunten kula ingkang boten trima lho kok sik lah nek kowe ora trima apa kowe arwane karo Narpati Basukarna nyuwun pamunten Anoman menika boten wedi kaliyan sinten-sinten matun kula menika ngadeg jejeg wonten ing garising bebener sampun malih kok wujuding titah dewa mandhap kemawon kula boten badhe lirip bagus yen ngono cetha Kesra Sidi betengi karo Anoman yen ngono bakal tak temtokke sarta ditonton antaraning Narpati Basukarna Senopati Negara Ngastina karo Senopati ning Prabu Rama Wijaya mbiyen menang sapa mboten wonten iki papanipun ten ngadeg kadigdayan kula aturi medal Jawi golek papan sing jembar Anoman monggo kula dherekaken sinuwun. Thank you.
Anggono ulun ten paring ajab. Sing gedhe pangapuramu, lamun aku bakal nyuroso apa kang mbok tindakake. Iye, para paduka penemban. Menawi kula kadhak wilepat, monggo kula aturi paring pangandikan bilih kula nandhang kalepatan. Nanging kula aturi nedahaken lan kula aturi nudingaken wonten pundi kalepatanipun Anoman. Senggono sapa to sing ora ngerti lamun Anoman kuwi wong digdaya. Sapa sing ora ngerti lamun Senggono kuwi wong sekti kalintang jayaning perang. Tau tate bedah negara sarto pinanggih kawan Dewi Sinta mongko bisa nganti ngobong negara Ngalengka ijen tanpa ruwak. Kabeh wong sak donya iki padha ngerti lamun Senggono kuwi gembong mangliawan senopati pilih tanding bobot ing yudha. Ih, nyuwun pamampunten sampun kantos kesangeten. Anggenipun ngalembono dhateng kula penemban. Lho, kabeh mau kasunyatan Senggono ora kok jeneng aku ngalembono nanging kabeh mau kanthi dasar kasunyatan. Ih, nanging caramu ingkang mengkene mawon ingkang sayegi nyepelekake marang Kesawa Sidi. Waduh. Lajeng anggen kula nyepelekaken dhateng paduka penemban Kesawa Sidi menika mapan wonten ing pundi? Apa aku wis dawuh marang sira? Lamun tak dawuhi supaya mangsuli kalawan Narpati Ngawangga. Apa wis katon yen to Kesawa Sidi bakal kalah karo Narpati Ngawangga? Apa wis katon yen to aku wedi kalawan Narpati Ngawangga? Katone durung. Merga perkara iki mau isih iso tak rembug sarana, rembug bedamen, tegese aja nganti dadi ajanging pasulayan. Nanging durung nampa dawuh Kesawa Sidi teko kowe sumalana mangsuli marang apa kang dadi ngendikaning Prabu Karna. Satemah dadi ajanging pasulayan Senggono. Sira ngremehake marang Kesawa Sidi, ngremehake marang adeking guru. Nyuwun pangapunten sewu kalepatan diagung pangaksama. Kang mangkono pitukono mung siji, pitumbasipun menapa? Apa ingkang wis mbok ucapake kudu sira lakoni, tegesipun kudu wani adu arep karo Basukarna. Lho niki ngestaken dawuh. Menawi namung menika ingkang dados pangandika paduka penemban Kesawa Sidi dinten sak mangke badhe kula ketingalaken anggen kula ambetengi dhateng sugeng paduka. Milung lelanono kula nyuwun pamit madhal pasilan badhe mapangaken kridhanipun Narpati Basukarna. Senggono sing jeneng napaki kridane aja pisan-pisan sira jiwih getih wedi mati. Tegese aja nganti tumindak ingkang singlar saka tata tataning para senopati. Aja nganti singlar saka jiwaning senopati. Yen nganti singlar saka jiwaning senopati, aja takon dosa. Aku dhewe ingkang bakal matrapi pidana kelawan sira Anoman. Ngestaken dawuh. Sedaya badhe kula tamengi jojo mboten nedya kula tamengi gigir penemban nyun tambah pangestu madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anoman Senggono. Daning Sangya para Sata Kurawa miwah Narpati Basukarna parandiring samangke sang begawan Kesawa Sidi katingal meger nganti kaya pratima kencana datan mubah datan musik eling-eling pandhita buntas kawruhe sidik paningale pono paningal lair lan batine mila tingkem kang netra mesem sang
kesawa sidi anyarengi ana mendung kang tumiyung hang limputi sanginggiling pertapan Kutha Runggu dadak sakoleng mangke ilanging mendung jumlorot lampahing sukma sangsaran nenggih sukmane Sang Kumbakarna nalika semanten dupi mulat ana wujuding pertapan ingkang mawa cahya sigra tumiyung saking Dirgantara mrepeg ngganing Begawan Kisawa Sidi. Katewisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Limo Suwenggon kula maku kekalangan maloya ngidri jagat ora ana ingkang bisa ndudut atiku la kok iki jebulana wujuding pertapan ingkang kekuwunge sundul ngawiyat nganti bisa kakarya srana nggonku sowan marang panjenengane Sang Pinandita Penemban kowe sapa Penemban Nuwun sewu Raden menawi paduka dangu kalian kula. Kula ingkang mapan wonten ing Arga Kutha Runggu wonten ing pertapan Kutha Runggu wonten ingkang sudi mestani kalian kula pun Begawan Kesawa Sidi. Menawi mboten pangling jengandika Raden Kumbakarna. Wolah pancen wasis lantip panggrahi tamu. Nadyan aku wis wujud badan sukma nanging kowe iso ngerti kelawan aku Penemban. Nyatanipun dening keparengipun Gusti dipun keparengaken mekaten Raden wonten menapa teka katingal bingung bingleng kenganglangan penggalipun Raden Kumbakarna. Yo ora ndak tutup-tutupi. Panjen sawetara aku ninggal swarga pangerantunan. Ninggal kadangku tuwa ya kuwi kakang Dasamuka ingkang dadi ratu ning sarswarga pangerantunan. Aku diapusi dening kakang Dasamuka yen to swarga pangerantunan kuwi swarga. Nanging jebul nyatane kono papaning para sukma ingkang durung katarima sawaning ngersaning Gusti. Sartane ngenteni dina akhir ingkang bakal tinampa dening panguwasaning Dat Kang Murwengdan. Tumuli aku ninggal ya kuwi tawang gantungan ya swarga pangarantunan ingkang wigati aku bakal golek swarga sejati Penemban nanging kaya ngapa bingung ing atiku bareng aku ninggal tawang gantungan niat golek kaswargan sejati lah kok peteng dedet paningalku kaya ora weruh kiblat
kaya ora weruh dalan gunku bakal sowan ngersaning Gusti. Kaya ora entuk dalan gunku bakal ngadhep ana ngersaning Gusti ing Maha Nasa Panembahan iki dayane apa? Nuwun sewu Raden. Kula nuwun sewu. Imbanipun tiyang ingkang gadhahi utang kedah nyaur langkung lumiyin. Tiyang ingkang gadhahi sambutan kedah mangsulaken langkung lumiyin. Lho, Gusti. Apa sababe tembungmu kok kaya ngono? Inggih. Amargi jengandika Raden menika tasih gadah sambutan nalika gesang wonten ing Madyapada. Kok aku isih duwe silian nalika urip ana ing jagat tegesipun anggen paduka badhe sowan ngersanipun Gusti menika dereng sampurna. Kesawa siji wonten dawuh mbok menawa wong sak jagat kuwi ngerti kabeh nggonku mbelani negara Ngalengka. Ora kok duwe niat aku mbelani angkara murkaning kakang Dasamuka. Ning aku mbelani bumi kelahiranku, mbelani bumi wutah gedheku. Mbelani negara Ngalengka nalika aku perang tanding karo wadya balaning Prabu Rama Wijaya. Ceceke ngatiku ora duwe niat aku mbelani angkara murkaning kakang Dasamuka. Menika sedaya sampun sami priksa. Inggih krana mekaten menika jengandika Raden Kumbakarna kewekasan mujudaken satunggiling kaca benggala satriya ingkang kedah tinulat sinudhar desana dening para satriya ingkang gumelar wonten ing jagat. Namung nuwun sewu. Gesangipun jengandika Raden menika kirang sampurna, uripku sing kurang sampurna mapan ana ing endi? Panjenengan nilar jiwaning kasatriyan. Gonku ninggal jiwaning kasatriyan menapa paduka supe panjenengan namung katrem anggenipun ulah tapa mongko nglampahi tapa nendra ngantos pinten-pinten wulan laminipun panjenengan boten gatekaken dhateng negari panjenengan boten gagas dhateng para kawula panjenengan boten maelu dhateng jiwa kasatranipun Raden Kumbakarna. Mongko jiwaning kasatriyan menika kedah memayu hayuning jagat, memayu hayuning para kawula, miwah memayu hayuning negari. Mongko jengandika namung remen lampah tapa nendra saben dinten boten maelu bab katentremaning negari Ngalengka. Boten maelu bab gesangipun para kawula, boten maelu bab kasatriyanipun jengandika Raden Kumbakarna piyambak. Mila boten aneh menawi dedusan ingkang panjenengan sandang kanthi lampah tapa nendra menika kala wau angrendeti lampah jengandika Raden anggenipun ngupaya swarga sejati menika Raden. Wah. Jaran tiyang tapa brata menika panci dipun kedahaken dening panguwasaning Gusti jalaran menika resik jiwa lan raga. Namung nuwun sewu saking remenipun anggenipun tapa sanilar dhateng kewajiban menika ugi mujudaken satunggiling dedusan. Mila menika ingkang tansah anyandung ngrimpet dhateng tindakipun Raden Kumbakarna anggenipun badhe anggayuh swarga sejati. Waduh Panembahan. Apa ya bakal ora entuk swarga nggonku bakal nggayuh sowan ngersaning Gusti ing karya jagat. Mila kedah dipun saur rumiyin caraku nggonku nyaur. Panjenengan kedah tumimbal lair malih wonten ing alam padhang. Tegesipun kaswargan paduka kedah manjalma dhateng satunggiling titah ingkang ugi jiwa satriya ingkang kedah ngrampungaken kasatriyanipun menika Raden. Wo. Banjur menyang endi nggonku bakal goleki titah ingkang bakal dadi sarana uripku meneh ana ing alam padhang. Nuwun sewu kula mboten wantun matur sebab apa. Jalaran menika sanes wewenang kula. Sapa ingkang duwe wenang ngandhakake sapa ingkang bakal dadi kasuwarganku? Ingkang rayi inggih menika Raden Gunawan Wibisana tasih sugeng. Lho. Gunawan adiku isih urip tasih Raden. Mapan wonten ing pertapan Candra Manik peparap Begawan Gunawan Wibisana. Monggo kula aturi
sowan wonten ing pertapan Condromanik andangu dhateng ngrayi mbok menawi menika ingkang dados salaran paduka saged pinanggih kaliyan kasuwargan paduka Raden Kumbakarna jaluk pamit panjenengan. Dawane. Nomo sidam sekaring bawono langgung Gusti paring pacoban tumraping kisawa sidi bejane aku bisa nglakoni pacoban mau kanthi tuntas setu bondo wonten dawuh mahambira wonten timbalan naga kuwira wonten dawuh penemban budharna para cantik kang padha sibo gandeng wis wanci beduk aku nedya munggah ana ing sanggar panembah manembah ngersaning Gusti wanci beduk tengangi ewang-ewang ana senggono jokanti para kurawa wani gawe rusak pertapan ing kutha Runggu nonton ngista kendau yun pamit madal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawa maneh setu bondo purna gatine maranggilan sanata asa kundur kedaton jeluk saking dampar kendono kinapit gambaran gading kadraken sanggaring polomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upacarane keprabun kawis tinggal saking mandro tindaknya sang pinandito lamun katinon saking mandro nadyan sarwi prasojo parandine katinon saking mandro busanane kaya gumebyar candraning sang pinandito wau
samuriris eko balik om om Agus bapa bendoro kula den enten apa sampeyan kok rampuh enten karang kadempel nggih ndara kemarang kula cumadung dawuh nggih Gus nadyan ingkang putut angkang abdipun Petruk nyadung dawuh kemarang kula ingkang abdi kepatihan patih ora wis kum iso wis ora antel kowe ya wis siren ora minggu sesuk meneh kok njur karep-arep terus-terusan ora ya wis truk tak ra omong ha ngono kuwi ra Gagang Semar kula Gus nampa sasmitaning Jawata yen to dina samengko dewa bakal matedhake kanugrahan kang aran Wahyu Makutarama Wahyu Makutarama uga sinebut pepakem Makutarama mundine Jawata maring dawuh yen to tumedhaing kanugrahan mau lantaran pandhita ing mangasrama ning Arga Kutharunggu ingkang peparap begawan Kisawa Sidi mula kakang ayo derek nolaku jantraning Janaka sowan ngersaning sang pinandhita Janaka Nadya ngaut pepadaning sang Wiku Dibya ing Kutharunggu Kakang Semar Samareka den prayatna samuriris eka balik om titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengalatan milang lintang bima sekti Nawi kula mekaten monggo Gus kula dherekaken anak mojoning kengkeri Kakang Semar kula laku jantrang nggih monggo Gus kula dherekaken Pratala Sang Arjuna semunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsune lan padha kadang ayo toyo ing kathah
jroning neng aku ora ana Duryapura lha kok dadi iki ana wujude sakno bagus tanpa cacat. Kuwaya teja pengawak tirta pamujenar kaya kencana sinangling Gus kowe ngaku sapa jenengmu Gus? Lho dhisik ngaku wae praje kondi tetangga. Wah, kumasa sosor basane sing parat. Nang ratane kebutuhan yang dudu buta berdua kalawaning ratu Gus aku digya kala puspita aranku. Ya aku ini aran Anuraga. Kowe aran Anuraga ya dasar apa nyata. Muriku iki lodro kelawan Angkara kadang-kadangku kabeh. Angkatin tak menyang di den. Yen to tambu kelawan aku Raden Janaka. Raden Janaka. Ya Raden Arjuna. Ya Raden Arjuna. Ngetutake jumangkaing suku krenteke ngati. Ora ana wajut kudu bali. Ora ana gawra-wra bali aku wong lumakun das buta karo ana janur kuning. Ndak sampar ndak sandung ripo nggo becuku tak pagas curiga. Wani ana sang warisane buta. Apa musing tak wedeni. Kacir dhuwur kurang gedhe kula megorang kurang duran jancu aldoko legane atiku. Aji Jawa Mantra orang no jamak rumaneng satru megeru badanging buta arto alika dasar yak saka para sangka babar apa undang kancing langit kelam-kelam katon lerakin canging risang mawe gandrung kalau tak saos sabetke merbatan sumyar kuandamu kuenten utaman rototo kati wisraya Oh.
Semar. Tekonggo pambengi nggonku bakal mulasara kelawan yaksa mau. Sampeyan iki kurang tanggap. Apa sampeyan niku mengke perang kali buta ngibarate kaya dene pitung dina niku mboten ajeng wonten telase. Sababe apa? Mboten ajeng kula aturke. Ning mang mesti jemparing pangruwatan ndara. Niku dadi srana padhang margi ing badhe anjuk wonten ing kutha Runggu. Mengguno Kakang Semar nggih pun mang lakoni napa sing kula aturke. Iya, Kakang Semar ngestoake dawuh. Kula koncatan kalian sederek-sederek kula tiga. Inggih menika Panaraga Ludra kelawan Angkara. Mugi andadosna ing kawuningan kula menika sederekipun kadang kula tiga ingkang sampun wangsul dhateng asal mula-mulanipun. Mugi andadosna ing kawuningan ing mekaten Raden sampun ngantos jengandika amisahaken kula kalian kadang-kadang kula. Kula aturi amusti wujuding pusaka pangruwatan supados kula ugi saged nusul dhateng kadang-kadang kula wangsul dhateng alam mula-mulanipun ing ngabdipun Sukardo Raden. Kakang Semar, iki mau wujude apa? Nek digagas niku nek disawang wujuding buta. Merga niku kedadean saka hawa nepsu ning menungso. Sing bagus kari dhewe niku hawa nepsu menungso ingkang warna putih, ingkang kuning, abang lan ireng niku sing perang karo sampean. Saniki pun bali wonten asal mula bukanira. Mengkono Kakang Semar nggih, awi dilajengke sowan teng kutha Runggu ndak. Kaluben ndara. Oh,
pandito kang ginare wangsit bindo kombang bindo kombang kang acaping tawang om om Anoman wonten timbalan penemban sira sowan ngaturake pusaka yen ora pangling iki pusaka Kiai Kunto nggih kasinggihan mekaten apa to darunane dene sira ngaturake pusaka Kunto Senggono mugi dados ing kawuningan penemban anggen kula ngaturaken pusaka Kunto menika kala wau krana kula milujengaken dhateng sugeng paduka penemban Prabu Karna anggenipun lepasaken punta dipun neraken wonten jonggo jengandika penemban mila kuwatos sing manah kula menawi ngantos paduka penemban ketaman Kiai Kunto satemah sak mangke penemban nuwun sewu sedo madyaning pertapan menapa mboten kathah para cantrik ingkang kecalan dhateng paduka penemban ung wilahing Senggono kula wonten paring adawuh lagi wae rampung nggonku mejang kelawan jeneng para aja sok ngempuke watu ngatoske banyu tegese aja sok seneng nyas marang sak pepadaning urip apa mesti lamun pusaka ingkang tumanduk ana ing jangganing Kesawa Sidi iki dadi jalaran patining penemban Kesawa Sidi sepisan maneh kowe tak elingake pati uripe menungso kuwi ora gumantung marang pusaka nanging gumantung marang panguwasaning Gusti Akarya jagat senadyan pusaka iki kondang kaluka kalukeng rat sekti mandraguna nanging yen to Gusti urung keparengake yen to Kesawa Sidi mati saka senjata Kunto tak kira ora bakal kelakon aku tekaning pati kanthi cara ing mengkono mau wis kaping loro Senggono kuwi ngias marang Kesawa Sidi ngremehake marang pandhita ing Kutha Runggu Anoman kang mangkono banget-banget nggonmu ora percaya marang adeking Kesawa Sidi satemah ndak anggep yen to suwitamu marang begawan Kesawa Sidi mau amung kandhek ana ing lair ora tekaning batin waduh penemban dosa menapa ing badhe kula sandhang dene paduka paring dawuh ing mekaten dening sak banjure aku wis paring dawuh kelawan sira Senggono ladenono adipati Basukarna aja nganti mbok tamengi gigir nanging tamengono dodo tegese nggonono jiwa kasatrianmu nanging jebul tinemune tilas senopati ning Prabu Rama Wijaya mau ora nyoto lamun nandhani watak satriya ketitik Sira wani nyidra pusaka Kiai Kunto mongko iki panguripaning adipati Basukarna kang mangkono tegese sira ora wani adu arep saknyatane kelawan Narpati ing Awangga Senggono gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung ing apa ingis dak aturake marang sira kabeh apa wis tak kandhake marang Anoman sayekti kinarya panggasah pangungkaling jiwa nggonira nampa wejanganing Kesawa Sidi mau mbok agem apa ora nanging akeh-akeh apa sing wis tak kandhake jebul tinemune bebasan sak kranjang koplak apa kang tak kandhake marang sira Senggono mlebu talingan kiwa metu talingan tengen kabeh ora mbok dahar ana ing jroning penggalimu ora mbok gelar ora mbok gulung ketitik keluputan ingkang wis mbok lakoni mbok bali maneh balenane maneh Anoman sepinten kalopatan kula diagung pangaksama penemban menawi telu mekaten kilanana kula wangsul dhateng Kendali Soto menepaken dhateng raos kula piyambak apa niku ingkang luwih prayoga baliya kantinan kadangmu bayu pusaka Kunto aku ingkang bakal ngreksa lan semengko bakal tak kundurake marang Narpati Basukarna namung mugi sak mangke paring katerangan ingkang gumathok benjang menapa purnanipun gesang kula isih suwe dalane Anoman yen kowe njaluk keterangan besok apa bakal katondo nyaketi marang kasampurnanmu gandeng iki isih jaman Pandhawa
mongko nggonmu bakal entuk dalaning pati besok lamun wis ana turuning Pandhawa ingkang ngangka 6 senggono nyuwun pamit madhal pasilan penemban. Marainosmu bang wangaruna kadine traning anggara apa sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pinipanca ing jroning aku ngambah dirgantara lah kok ana wujuding pertapan anyar ingkang mapan ana ngarengane ngarga kutha Runggu Penemban. Sira sapa dipun temangaken kula menika Brahmana mapan wonten ing arga kutha Runggu mriki wonten ingkang sudi mestani dhateng kula. Kula pun begawan Kesawa Sidi panjenengan sinten? Ditepungake wae padha-padha jiwaning pinandhita. Aku Brahmana ing Candramanik begawan Gunawan Wibisana. Wonten menapa dene jenengan mrepeki dhateng jasad kula Penemban? Merga kowe wis nerak pacak nrajang perbatang liripun kados pundi jengan dika paring dawuh mekaten ngerti yo kutha Runggu iki wewengkon ke bawah negara ing Singgela sapa ing mesanggrahana ing kutha Runggu kene kudu nuwuni dipalilah nalindra ing Singgela menawi sak ngertos kula mriki menika ke bawah keperintah negari Ngastina mboten ke bawah keperintah negari ing Singgela. Mila nyuwun pamapunten menawi jengan dika paring dawuh ing mekaten paripaksa kula mboten saged ngleksanani murming dados dawuh paduka Penemban Gunan Wibisana. Kusela. Yen kowe badal dawuhku tegese kowe wani karo pemerintah negara ing Singgela. Mboten ateges kula wantun kan pemerintah negara ing Singgela. Namung nyatanipun menapa ing kula aturaken menika mawi dasar-dasar kasunyatan. Kasunyatan sing kepiye? Saiki ngene. Ora saku kan gunem tanpa guna. Kowe gelem lunga saka utawa runggo apa ora? Sampun malih kok titah semantah. Nadyan dewa kemawon mandhap wonten ing Janaloka. Kula mboten badhe kesah saking kutha Runggu menawi dereng paripurna dharmanipun Kesawa Sidi. Mani marang aku. Nyuwun pangapunten kula mboten nedya ngladosi dhateng menyanipun begawan Gunawan Wibisana. Menawi jengandika badhe maripaksa meksa dhateng kula kula semanggaaken Penemban. Helah ta. Sigra arsa ngrudha peksa kan sang begawan Kesawa Sidi nalika semanten sang Gunawan Wibisana parandring mangke prayitna nengke sang Penemban Gunawan dupi den waspadake mawi permana jati kagiat jroning driya bilih wonten jagatipun sang Kesawa Sidi lenggah sang Hyang Bathara Suman ya sang Hyang Bathara Wisnu mila nglumpruk tanpa daya sang Penemban Gunawan Wibisana. Wah mati aku. Sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun. Bila tetelo ingkang lenggah wonten ing singasana papan pelenggan adi paduka begawan Gunawan Wibisana menika sang Hyang Bathara Suman sanget mboten nginten dene kula kalepatan kalian paduka sang Hyang Bathara Wisnu Penemban sampun maring pangandika ing kados mekaten mboten kedah mekaten aturipun ingkang abdi pun Gunawan Wibisana malah sak mangke pasang yogya katujuh ngenu Penemban. Kula nyuwun supados dipun larapaken saged kula manjing wonten ing kasampurnan ingkang sejati. Supados sak mangke saged padhang margi kula anggen kula badhe pinanggih kalian semban kula Penemban. Menawi tetelo mekaten monggo atur ya patrap semedi. Kulung badian jurung dateng tindak paduka sang Gunawan Wibisana manjing wonten ing alam ing kasampurnan ingkang sejati Penemban
menopo tomirah kingsun priyatin mas pogong mijil tuhu datan po karyo ing sigro sami-sami apa trap semedi naliko semanten sanggunan Bibisono wos patrap semedi sang kisawa sidi sigura mujo hakni neng kasampurnan ambesmi sanggunan Bibisono bali wonten ngasa mula mulaniro. Sing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gantung ing ung pilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng menika wonten wujuding satriya bagus tanpa cacat guru tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencana sinangli penjenengan sinten Raden Penemban dipun tepangaken kula ingkang namipun Arjuna. Raden Arjuna kasinggihan. Inggih Raden Janaka. Weladalah. Menawi mekaten ingkang wonten pepengkeran menika Kiai Semar. Nggih Penemban, syukur nek panjenengan sampun tepang kali kula. Ingkang inggil menika Kelurah Petruk. Nggih, alhamdulillah Penemban jenengan ngerti kali kula. Ingkang wonten pingking piyambak menika Kelurah Gareng. Oh. Gong, ha? Kowe dikira Gareng iki. Mosok aku wis viral lho, Tru. Waduh. Ora ngerti aku, Dek. Wah, wis pahit iki. Nuwun sewu Raden, kemareng paduka badhe menapa, Premban? Kraya-raya kula sowan wonten ing ereng-ereng ing Arga Kutha Runggu. Anteping manah kula namung badhe kepingin suwita dhateng jengandika Penemban. Menawi badhe suwita sangunipun tiyang suwita menika menapa madhep mantep saha pitados kaliyan dawing Sang Mahayogi. Menawi kula dawis pados mbeta barang ngawrat minggah wonten ing gunung kula mboten badhe selak. Kula dawis pados mlampahing ing tebih kula mboten badhe suwala. Sampun maliko kadawan beto barang ngawrat melampai ngeng tebih nadyan kulo kadawan pejah menawi paduka Penemban ingkang paring dawuh kulo badhe nyendikani Penemban. Kelurah Semar luwe bareng ana wong nawani Kelurah Semar luwe kok jure weh menika wonten bubur Kelurah Semar. Kula aturi lenggah wonten ing pepengkeran mriku, kula aturi dahar bubur. Wah. Ayo. Lumayan. Nggo ganjel weteng. Ayo, Gong. Aku ora mangan. Lho. Bubur ora doyan. Ana ndoke ora? Ana. Doyan nek ana ndoke. Oh. Separo apa siji? Separo. Wah, wis pitike do ana silete. Ampane silite. Ndoke metu separo-separo. Mbah ya wis semen iki ora. Nah, kene. Lho, ora urung ya dipangan ora. Iki bubur to? Heeh. Waduh. Ya semen. Wah. Kaya semen. Kula badhe ngaturaken sawiji-wiji Raden badhe ngaturaken menapa. Inggih menika kawruh pepakem ingkang winastan Makutha Rama. Menapa Raden kersa nampi menika ingkang kula ajab Penemban.
menawi mekaten monggo kula aturi majeng sekedhik anginipun jengan dika Raden kepareng sowan wonten ing pecerabakan kula badhe ngaturaken pepakem makutarama menika dhateng jengan dika Raden menapa mboten klentu anggen paduka badhe mejang pepakem menika kala wau kula waspaosaken jengan dika Raden ingkang sampun tinitik dening panguwasaning dewa kedah nampi pepakem makutarama menika. Nuwun sewu. Pepakem makutarama menika rumiyin nate dipun wejangaken Sang Prabu Rama Wijaya kalawan ingkang rayi nggih menika Raden Barata. Nalika Sang Prabu Rama Wijaya badhe tindak mlebet wonten ing telenging wana tumuntun negari ing Ayodya katitipaken dhateng rayipun Raden Barata. Makutha menika sampun winastan agemanipun Nalendra, Rama menika sampun mestani. Pepakem makutha Rama menika gegaran dhateng sinten kemawon nggawa ngemungaken Nalendra satriya lan ayakaning praja ingkang dados pengareping para kawula kedah saged ginakaken pepakem makutha Rama. Wondene pepakem makutha Rama menika sinebut Hasta Brata, Hasta wilangan wolu, Brata menika laku. Laku wolung perkawis ingkang kedah nulat dhateng pambekipun setunggal Surya, kalih Candra utawi rembulan, angka 3 Kartika utawi lintang, angka 5 mendung, angka 5 mujudipun angin, angka 6 geni, angka 7 samudra, angka 8 bumi. Inggih. Surya menika darbi watak panas nanging ugi dados sarananing ngagesang. Tiyang ingkang sampun jumeneng Nalendra kedah tansah netepi watak ing Surya. Liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados saged tuwin sregeping gawe ingkang busananipun tiyang sakraja kala wau sami ngunduh uruping pakarti praja ingkang mekaten isinipun badhe ayem tentrem. Angka kalih sipatipun Candra utawi rembulan pakartinipun amadanging pepeteng watakipun aneng semaken mekaten ugi jumeneng nata kedah tansah saged anetepi watak ing rembulan. Nalendra kedah saged aweh pepadhang dhateng sagung kawula ing nandhang pepeteng dene tumindakipun pangrengkuipun dhateng tiyang sakraja kaanggepa dados kulawarga. Usananipun tiyang sakraja sami sumuyut sarta sumungkem dhateng panjenenganipun nata. Wahanane praja ing mekaten kala wau isinipun nuwuhaken karta lan raharja angka 3 Kartika wujud minangka pepasrening wanci ratri mangsa sepi lampahipun dados panengaraning mangsa kala. Semanten ugi jumeneng nata kedah saged demen dhateng ulah kasutapan sarta sakatahing tumindak boten kenging singlar saking kautaman. Wasana tiyang sakraja samya anepa palupi dhateng panjenenganing nata. Praja ing mekaten menika kala wau wahananipun kabegjan lan karahayon angka 5 mendung wujudipun damel giris ingkang samya tumingal dene pakartinipun dadya panguripaning sakathahing tetukulan nanging ugi dados pangrusak ing dumadi. Mekaten ugi jejering Nalendra kedah netepi watak ing mendung menawi pinuju angasta bebenaring praja kedah nandukaken singit wingit
namung dumawaing pangandika muhung angegungna para marta. Nanging menawi ndawahaken bebener, hayu wong ngantos hambau kapine. Mboten kenging kula warga kulit daging tan binedakake kang wasana nuwuhaken pengati-ati. Sangganing para wadulan para kawula, praja ing mekaten menika wahananipun kena dipun arani luhur. Angka gangsal angin pangkartinipun anyar ambahi sakabehing gumelar. Nadyan papan ingkang delik lan rungsit sedaya sami kawratan dening Maruta. Jejering nata kedah netepi wataking angin, kedah titi sawiring paniti priksa. Sarta tan kena nyepelekaken sakataing perkawis ingkang ageng lan ingkang alit. Sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggenipun aningali sairing kahanan kang nyata kang dumadi wonten sajroning wewengkonipun. Wigatosipun panjenenganipun nata mboten tida-tida anggenipun matrapaken larasing pernatan ing wusananipun nuwuhaken sumungkeming para kawula. Praja ing mekaten kala wau isinipun tiang-tiang mboten badhe kagintir saking pamikating liyang satemah sagedipun mestani negara ingkang jejeg santosa adegipun. Wondene angka 6 winastan geni wataipun jejeg pakartinipun kawasa ambrasta dhateng saliring kang sesenggolan kelawan geni menika kala wau. Mekaten ugi sipating nata kedah saged netepi wataking geni. Rehning nata menika sipating angger-angger menawi ngantos wonten ingkang nerak angger-anggering praja mboten ketang sentana kula warga wadyabala lan kawula mboten ban cindhe ban ciladan sedaya kedah dipun sami sedaya pinatrapan wisesa kang satimbang kaluputanipun lan pakartinipun kang satemah nuwuhaken keruntutanipun para bebrayan lan kasetyan. Dene praja ing mekaten menika sinebut praja ingkang adil. Wondene angka 7 winastan samudra watake momot lan jembar. Mekaten ugi jemeneng nata kedah saged netepi wataking samudra inggih menika jembar lan momot ala becik kedah saged kamot sarta mboten kenging ribet. Dene nalendra tan kena gething kelawan sawiji-wiji sabab mapan isining praja menika mawarni-warni amepaki nanging kang ala lan kang becik menika mapan dadi praboting praja ingkang wusananipun nuwaken sih sutresnaning para wadya miyang para kawula. Praja ing mekaten isinipun nuwaken golong-geleng manunggaling kawula Gusti. Ing angka 8 pungkasan pambegipun bumi wataipun sentosa sarta suci. Dados nalindra menika kedahane tepi wataking bumi sentosa sarta suci sarta kedah demen anggeganjar marang saliring wong kang gelem sarta demen lelabuh dhateng praja sarta tan gumampang kagiwang dhateng hambeging para wadul satemah tiyang sak praja tansah anggegulang dhateng raing kasusilan. Praja ing mekaten menika bakal nuwuhaken kuncaraning praja. Matur sembah nuwun Perembang. Raden, pepakemaku Rama sampun aturaken dhateng jengandika Raden. Mugi saged dados sarana lan gegebengan anggen paduka Raden memayu hayuning jagat, memayu hayuning negari Raden Janaka. Matur sembah sewun nuwun tanpa pepindhan Perembang. Dene jengandika Perembang sampun paring ngelmu pepakem aku Rama dhateng abdipun Arjuna. Raden Janaka wonten dawuh. Sasampunipun jengandika Raden nampi pepakem aku Rama mugi wonten suka lilaning penggalih menapa ambebantu dhateng bot repot kula. Menapa ing paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat. Kiai Kunto menika kula atur ngunduraken dhateng ing kawogan inggih menika nalindring awangga Adipati Basukarna Raden.
supaya wis rampung darmaning sang begawan Ki Sawa Sidi nalika semanten eling-eling panjalmaning Nata Ndarawati ingkang wujud Brahmana ing kutha Runggu sigra uncat Sang Hyang Bathara Suman saknyangganing sang begawan Ki Sawa Sidi dene sang Ki Sawa Sidi wenteh jatining wujud Bali asal mula mulanira. Wungu sampun andadosaken kejut penggali paduka Kaka Prabu Ngawungga kula ngunduraken pusaka Kunto menawi ngantos pusaka Kyai Kunto mboten kundur wonten ing asta paduka samangke tumapaing perang ageng Bratayuda mboten badhe sak timbang sak bobot sak traju kaliyan kekehatanipun ngrayi maduka Kaka Prabu. Bathara jagat pangestu ngora weh lah dalem. Nadyan gawang-gawang ora pati permana nanging cetha tak tampa. Arjuna ingkang ngundurake pusaka Kyai Kunto, Yayi, tak tampa. Pun kakang bungah, pun kakang marem dene semono jiwa kasatriyaning si Adi, Yayi. Risang Werkudara nggih angulari ingkang rayi Dyan Arjuna miwah ingkang raka ing Ndarawati wis prapteng wana Duryapura dumiyem saking Dirgantara nggih sukmaning Sang Kumbakarna. Oh yata laruta saking Gudha Sang Kurukula ya namo toso Sang Sri. Wah kono wewujudan ndawes padake pateko ana ing papan kene. Yo Raden aku sing merbeki lawan kowe Raden. Sopo? Aku wis ora wujud menungso lumrah nanging aku wujud sukma sangsara. Dilas satria ing panglebur gongso aku Raden Kumbakarna. Kowe sapa? Raden Werkudara. Sapa? Raden Werkudara. Wah, ladal Raden. Wah. Ana lilaning penggalihmu Raden. Gandeng aku entuk dawuhing pandhita ingkang minulya bebudene. Aku isih duwe utang. Nggonku kudu nyaur ana ing jagat Sursarana aku manjing angganing Raden Werkudara. Kelilan ana aku njaluk diparilahmu aku tak mlebu ning awakmu. Ngelunasi lawan apa ingkang dadi tanggung jawabe Kumbakarna supaya entuk dalan kasampurna ingkang sejati. Aja mung kari golek penake. Kumbakarna wibyen satriyaning praja Ngalengka. Kondang kalukengrat. Gone mangsah yudha karo bangsaning wanara. Nanging sabab apa teko arek manjing angganing Werkudara? Kowe ngemis kaya wong ora duwe. Kowe nangis kaya wong wadon. Ketokno jiwa kasatrianmu. Carane sapi jagalan dhisik Werkudara. Yen kowe iso ngalahke Werkudara, kowe wenang manjing angganing Raden Werkudara. Wah, gugu karepe dhewe. Oh. Hop.
Sinoko janggane dening Sang Kumbakarna Hari Sang Werkudara nalika semanten modot pusaka Kyai Kuku Pancanaka sakilan luweh sithik arsa den tamakake parandering mangke paring ing jawata manjing pentising Hari Sang Werkudara kok tingak-tinguk ini gulai apa? Kresna kakangku iya Janaka iya inggih kakang mas Janaka Janaka ini orang ndang wangsulan malah tak wangsuli lho inggih wong kula menika sareh lah iya ngapa Petruk mboten apa lho kowe mau ngapa? Wah, ana butuh arane Kumbakarna. Arep njaluk kasuwargan ana ing awakku, nanging tak tantang gelut. Bareng nyokot guluku arep tak sudet nganggo kuku Pancanaka. Ilang tak kedhepake. Arep tak sudet? Iya. Apa mlentrung? Apa wae nek ngono kuwi? Ratu kok omong ngene teng clemong. Arep disudet kok mlentrung-mlentrung. Apa ini udah kudu melentong kok? Nah melentong ya disudet ya rapopo Wih seko ngendi pun ngakang nopo dawin diwa kinen matek brahmono peparep begawan kesawa sidi Wih katine matedake pepakem makutoromo sopo sing nopo pepakem makutoromo orang itu jajabamu ngademu Arjuna wah kaya wis pidak jempol nebu sauyun ngethek seranggon sing wigati muga-muga pepakem Makutarama bisa nyembuh tentreming negara Ngamarta sarta ayeming para kawula gandeng Janaka sing nampa aja wegah mbok tularke marang sapa-sapa ing minangka dadi pangareping para kawula dimen duweni watak kaya dene pepakem Makutarama kuwi mau Kresna kakangku Arjuna ulonten maring dawuh dawing kakangmu wis tono inggih kakang mas Yudipati ngestokaken dawuh